Nisabu zahabi wal fiddati utawi nisabe utawi iki ku nerangake nisabe emas lan perak. Nisabu zahabi utawi nisabe emas iku isruna 20 miskolan miskole. Nisabe emas itu 20 miskol. Nisabe emas 20 miskol. Nisabe emas 20 miskol atau nggih sekitar 80-an niku 80-an gram. Nisabe emas. Terus nisabul fiddah iku mi'ata dirhamin 200 dirham. 200 dirham. Fihima wajib lan wajib fihima ing dalem emas lan perak apa rubuul usyuri seperapate 10. Jadi seperapate 10. Jadi kan 2,5%. Jadi 1/10 misalnya nggih 100 rak 1/10 ini rak ya 10% toh. Seperapate meneh dadi 2,5%. Iki zakate emas niku 2,5%. Pane ya niku emas sing tidak dipakai gitu. Orang nggo perhiasan tidak dizakati. Nanti emas yang dienggo kalung, nggo cincin itu enggak dizakati. Sing dizakati niku emas yang memang disimpan. Lah niku 80 gram niku kira-kira sekitar niku. Jadi ini kena sing urayane enten gabah, padi gagang, beras. Ana wonten dhewe gandum, kacang tunggak, kacang hijau, jagung kuning, jagung putih ini beda-beda dhewe iki ya. Nek gabah niku nisabe selaku nek nek zakat niku mengke nek pengirane nganggo biaya dan tidak biaya niku ya beda-beda gitu. Di gabah, beberapa gabah niku nek pangeran dengan biaya tanpa biaya niku mungkin 10% zakate. Ini nek nganggo biaya 5%. Itu tergantung pengairan ini, berarti pangeran nganggo butuh biaya apa mboten. Nek nganggo biaya berarti 5%, nek ora nganggo biaya 10%. Nek bayang dhewe kan banyu gratis to. Ora bayar, berarti nek banyu niku bayar, misalnya sekolah PDAM misalnya. Kan sing nganggo bayar niku mengko dadi 5%, orang bayar 10%. Nah nisabnya sama gabah niku niki dadi kilon nggih pisan. Dadi sekilon iki 3.333,132 gram. Di sak ton punjul 300 kilo. Nah, sak ton 323 kilo. Nah, udah punjul siji nganggo gram 1,32. Jadi ya meh sak ton 324 enten mawon dibulatke sak ton 324 kilo iku nisabe gabah. Ana meneh nek gagang padi gagang rak nek wong mbiyen anu nggih modelane sing dipani niku to terus dibongkoki. Dadi isih pari, dadi terus ora gabah, dadi isih ning gagang ini kok. Terus di gantung men awet. Sebab gabah niku nek ning wite niku awet. Dadi ning dikethok terus ditaleni, dicandhalke ning dhuwur niku awet, ora gampang bosok. Nah, iku nek sing gagang niku nisabe 1.631,500 punjul. Jadi nisabe luwih dhuwur sebab ya akeh godhonge masalah iki. Jadi sak ton punjul 632 ngoten mawon. Sak ton punjul 632 kilogram. Padha ngene kabeh niku nek tanaman ngoten niku mengke nek apa nek biaya pengairan nggo biaya niku 5%, nek ora biaya dadi 10% zakate niku. Niki kacang ijo niku nisabe 780 kilo. Jagung tadi beras niku
815 kilo punjul 758 nisabe. Jadi 815 berarti 816 terus dibulake 816 kilo niku wis wajib zakat. Perasaan ngene setahun niki mana saya sak nisab ya wis wajib zakat. Beras nanti misalnya nanti arti zakatnya dalam bentuk beras atau dalam bentuk gabah. Niku. Nek dalam bentuk gabah ini wau sing 1323 punjul ini wau nih sampai ini nek beras 815 atau 816 nih sampai. Niku. Lah sing beras 815 atau 816 niku wau umpama pengairan pengairannya tanpa biaya kan 10%. Jadi ya mengko zakate 81 to meh 82 kilo. Di 81 meh 82. Niku zakate 10%. 816 kilo zakate 82 kilo. Nek penganggo pengairane biaya niku mengko dadi 5%, dadi 40,78 berarti 41 kilo. Niku nek nganggo biaya. Terus nisab tijarati. Nisab dagangan utawi nisabe dagangan iku toko wong. Den aji kerta ta dihitung-hitung, dikumpulke, di aji kerta dihitung-hitung. Akhirul hauli ing dalem akhir tahun. Bima kelawan barang, le ngaji kerta nggo apa bima kelawan barang ustiriyat kang den tuku apa dijar kelawan ma min zahabin baina emas afidaten utawa perak. Jadi gene sakniki kita mboten ati ana nggih sak wong dagang niku orang nggo emas, orang nggo perak langsung nganggo duit Mas niku. Cuman mungkin lek ngaji kerta niku umume niku nganggo emas. Ane akhir tahun fa in balagot nisaban nek temeka sak nisab fa yuzaka mongko den zakate anhu saking nisab apa rubuhul usyuri seprapate 1/10. Artine ya 2,5% mau. Wa zaidu tawi punjulane iku bi hisabihi kelawan hitungane zaid. Jadi artinya niku wong dagang niku kudune dihitung sejak awal tahun. Jadi sampeyan kudu dieling-eling, sampeyan buka toko kae. Misale sing tak sampeyan bisa-bisa ya sing dewan isih dewan isih nggih. Dewan mulai kapan, denoan mulai kapan. Niku mengko dihitung nang akhir tahun. Dihitung nang akhir tahun terus diaji kerta dengan ukuran emas. Jadi misalnya hartanya sekian, jadi badine sekian, niku dihitung. Tapi sing wis ilang ora dihitung, sing dihitung sing ada. Sing misalnya wis dimam hariane, wis nggo mbayari lemu sekolah itu rasa dihitung, itu enggak dihitung. Sing dihitung sing ada itu saja. Jadi misalnya nggih 1 bulan badi 10 juta misalnya. Terus tinggal sekolah 5 juta. Sing 5 juta usah dihitung, sing dihitung sing 5 niku. Nah, niku selama 1 tahun niku selama tahun dikumpulke sampai nisabnya emas atau tidak. Niku sing nisab emas niku sing 20 miskol, 20 miskol niku wau. Nisab emas. Ini nisabnya emas niki nisab emas lho. 77,58 gram. Nah niku. 77 niku nek emas murni nggih. Jadi 1 miskol niku kan 3,879 gram. Kali 20 kan 77 itu dihitung 78 atau mawon. 78 gram. Niku nek emas murni. 78 gram berarti nek ngangge sing sithik luwih ngati-ati, artine wis semono ndang zakati. Mata nek saya bilang tadi kan 80 sekitar 80-an. Nah niku. Jadi nek saya semono arti misalnya 80 gram ya sing gampang misalnya.
80 gram, nek sak gramnya itu 500.000, berarti kan 40 juta kan. Jadi nasabnya emas itu 40 juta. Ya cara dagangan ya tadi 40 juta. Di akhir tahun misalnya dagang buka dagang mulai Januari Desember gitu. Kalau sampai 40 juta berarti wajib zakat. Nah, niku 2,5%. Nah, 1 jutanya kan 25.000. Jadi sajane zakat itu tidak banyak, sajane ora akeh. Wong 1 juta kalau 25.000. Nah, kali 40 kali 25.000 gitu. Jadi 40 juta dibagi 2,5%. Jadi 20.000 ping 40. Karo niku 1 juta. 2,5% 40 juta ini. Nah, niku. Jadi nek 20.000 ping 40. Ini gue 20.000 ping 40. 20.000 ping 40 ya 4. Ya karo 20.000 ping 4 kan 100 to gitu. Kare nambahin nilai mawon, nilai 6. Di 10 juta. 2,5% ini kan 10 juta. 10 juta apa? 10 juta. Orang dia orang beteng hati, bukan 10 juta. 40 juta, 2,5%. Apa 100.000 ya? Ya ora 100.000. Ya 1 juta. 1 juta niku. 1 juta. Jadi 20.000 ping 40. Ya tambah di 100. 20 ping 4 100 tambah nule 4. Ya 1 juta berarti nggih 40 juta, zakatnya 1 juta. Gini. Nah, terus mungkin turangannya piro ya setengah 2,5% nih. Jadi misalnya ternyata zakatnya misalnya 40 juta, ternyata hasil hitungannya itu ada 50 juta misalnya. Berarti nggih sing 40 juta niku wau 2,5% 1 juta. Sing 10 juta ya di 2,5% lagi. 20 ping 10 ya. 20 ping 10 berarti 250.000 gitu. 250.000. Jadi 10 jutane 250.000. Nah niku masalah zakat gitu. Jadi zakat niku jane nggih sithik. Sithik nek barang sithik, nek kadung akeh ya akeh tenanan. Ate niku nek wong do sugih-sugih tenanan niku ayo sing hartane 2 miliaran lah ya. Nah wong saniki wong dhuwur ya do sugih-sugih pol-polan gitu. Nah niku ya dhuwur nanti. Niku masalah zakat ya. Zakat emas nisab emas 77,58 gram. 77,58 gram. Kemudian hitungannya mau nek 2,5% ya berarti 3,375 gram. Nah, emas jadi 3,4 enten mawon gram, 3,4 gram. Berarti nek duwe 78 gram zakate 3,4 gram. Iku nek iso nisab emas. Nah ini emas murni mau sing 77,58. Nah sing orang murni niku nganu 86,2 gram niku sing ora murni. Jadi ini sampai zakat niku, zakat emas niku nisabe nek murni ya 77,58. Nek emas ora murni niku 86. Nek kaya emas batangan ora murni isian. Tapi nek sing wis dienggo ali-ali, dienggo kalung ora wis ana campurane, ana kadare niku. Nah niku 86,2 gram niku emas sing tidak murni. Ini mungkin dibagi 2,5%, dibagi 2,5%. Jadi zakatnya malah 2,155 gram. Niku
seandainya nisab emas kadar kemurniannya 90 gram. Nek kadar murninya 90 gram atau 90% ya 9%. Nanti nisabnya mau 86,2. Niku nek kemurniannya 90%. Tapi nek kemurniannya beda-beda niku ya. Nek kemurnian 75%, murninya 75%. Niku nisabe 100,3 gram, malah luwih cendet. Jadi memang emas itu kadang-kadang nilai dalam satu barang ngene iki niku kadar emas campurannya beda-beda. Ana sing 90 gram, ana sing 90%, ana sing 75%, ana sing 80%, niku beda-beda. Niku. Sing mengke nggih kali ngepengke mawon, di contone misale wau nek murni kan 77,58. Terus sing kadar sing murnine mau pira dibagi 75 misale kemudian 75 kali 100. Niku carane goleki nisab. Di carane goleki nisab emas niku sing ora murni saka sing murni dhisik 77,8. Terus sing ora murni kadar kemurnian mau pira? Kadar kemurnian 75% berarti 77,58 dibagi 75% kali 100 sama dengan 103,44 gram. Niku nisabnya kalau kadar kemurniannya 75 gram. Nek semono kuwi 103,44 gitu. Oke. Zakat yang harus dikeluarkan adalah 2,586 gram. 2 gram, 586 gram. Ini 2 gram 2,586 gram. Niku artinya mungkin tunggu ngitung zakat sing dagangan tadi. Sing ngitung zakat dagangan. Jadi disesuaikan dengan harga emas enten mawon. Jadi tergantung soalnya kan jarang terus anake wong ngitung. Jan sing nggo pathone paling penak niku emas. Artine niku misale nggih sampeyan mulai dagang 2020. Nggo duit 1 juta. Niku mengke 2020 misale, wah biyen le dagang mulane nganggo duit nilainya semene. Lah ini kan aku sing nggo pathokane niku jane walaupun nganggo duit tetep nganggo nilai emas. Walaupun le dagang niku nganggo duit mulane modale. Tapi le ngitung adalah dengan hitungan emas. Jadi misalnya tahun 2020 niku modal duit 10 juta. Lah 10 juta pada 2020 niku cara untuk emas untuk pirang gram. Lah niku wae. Le ngitung niku. Mungkin yang akhir tahun niku diaji kertas dijumlah barang yang ada plus batine niku dihitung. Barang yang ada plus laba yang ada. Sing wis ora ana rasa dihitung. Dadi misale apa nggih? Mate sing wis kepangan ora dihitung. Kemudian juga piutang. Nah, piutang iki dihitung. Dadi misale nek wong dagang diutang kadang diutangi. Lah niku dihitung yo. Dadi sing misale ning menawa sampean tak utangi. Berarti kan sampean duwe duit ning aku. Niku diitung ndake sampean. Tapi ketika sampean duwe utang nang nilai kulak dhuwure, ha kuwi engko nggo nyuda. Karena barang wae duwe kewajiban nyaur utang. Nah, misale lende utange 10, piutange 10 berarti kan mbok pisan. Dadi ora usah diitung ra padha, tapi nek beda kan tetep kudu diitung. Jadi misale nisabnya 20 misalnya, nisabnya 20. Terus saya utang sampean 10, berarti padha karo duwe 30. Terus duwe 30, tapi sampean duwe utang ning kono 5. Berarti kan kudu balik ke 5, berarti dadine 30 disudah 5 diselawe. Berarti nek sampean duwene selawe. Jadi sing nang gone warung nang toko ana 20, saya punya hutang sampean 10 berarti 30, tapi sampean hutang nang kono 5 berarti kelong 5. Nah, jadi selawe hitungane ngoten. Ini masalah zakat.
Nah, ini masalah sing zakat.